Agung panjenengan Bapa Giyanto Gutrah kula wangsa. Ngaturaken wilujeng siang. Wilujeng pinanggih kalian kula sak kadang paguyuban karawitan sinularas. Mijil saking Trema Sribit Sidoarjo Sragen. Siang kalenggan keparang sowan tinimbalan panjenengan Bapa Giyanto Ibu Sri Suyatmi. Wontene nang Sri Lor nang Sri Kebak Kramat Karanganyar. Dene siang kalenggan ngantos mangke dalu kepareng gelar pargyan dene kepareng badhe wisuda putri kinasihipun bebilih wisudanipun mangke dalu kirang langkung para tamu kakung sarta putri ingkang winengku suka sarta basuki. Siang kalenggan rinenggo pangeli ing waranggana wonten tiga. Kula piyambak dereng nate kenal sinden tiga niki. Wis mengke menawi badhe tetepangan nggih mengke saged kemawon tetepangan piyambak. Ngiras pantes nek salaman karo sinden iki biasane ngendikanipun para winasis salaman karo sinden iki umure tambah rakitan telung dino. Luwe-luwe tumini. Sinden sing cantik-cantik. Dene kepareng dipun abadhaken kalian albino video syuting streaming langsung ugi nderek margya audio sound system Chandra Dewi. Ugi dipun pancar luasaken kalian radio Putra Mandili. Bapak Ibu sekalian, kangge miyak regenging swasana iki jam pira iki? Oh, laras songo sik, Di. Kurang seperapat kok. Gegarane wong akrami tutu pondo tutu rupo among ati pawitane luput pisan kena pisan ong yen gampang luwe gampang yen angel angel kalangkung tan kena tinumbas arto nggih para kanca-kanca sinularas nyun ngapunten nggih Mas derek tepang paling asma sinten Mas? Wo Mas Andri, derek latihan nggih Mas nggih. Nggih Mas Andri. Wah. Wah, penggendere sinularas saiki. SMP niku. Oh, nggih. Wah, bagus men to, Rok. Ning jame kok tukon perko ya. Ah, bagus men. Derek latihan nggih Mas Andri. Waduh, jan. Tumini. Piye, Lek? Sinden sing lor dhewe iki wong endi ta iki? Aku ya rong kenal lho, Lek. Iki arek kenalan adoh ya. Oh iya. Kenalan dhewe ya, Lek. Ku awane. Wah. Aku nek pangkling iki ya. Repa sik. Oh, repa iki nggone nggon boy kae. Oh, iya. Wilujeng siang, Pak MC. Nggih, wilujeng siang, Mbak. Paring asma sinten? Luna Maya. Mas Etek. Kulon dere ajar nggih Pak MC. Nggih ajar apa? Nggih. Mengke nek salah ampun disengeni nggih. Nggih, Mbak. Dere tepang lah diwanu saking pundi panjenengan daleme? Nggih. Kulon Nur Handayani. Oh, Nur to. Saking Madukara. Oh, saking Madukara, Tasik Madu berarti. Garwane Mas Janoko. Oh, ya, ya rapopo. Ya alhamdulillah. Coba diajengi iki larase songo panjenengan ngaturke jineman, coba jineman glatik glinding ngono
kaya ngopo jeng YouTube. Oh nggih. Iki ditimbali Pak Gianto Nenang Sri. Pak Gianto nggih. Yah, wis mantu. Matur nuwun sampun nimbali. Disembadani tenan jeng. Nggih. Dek bengi wis campur sari. Oh nggih to. Iki nimbali para kadang-kadang sinularas. Jan. Sindene cantik-cantik. Cantik-cantik tur wedok ya, Mas. Wah. Iki dulurku lanang saka Kebak Miri, nggih, Pak Kramat ya rawuh. Sinten? Ceker Mania. Ceker Mania. Masri kalian Budhe Sri. Ceker. Oh nggih, lujeng. Nggih. Lenggah kanthi sekeca. Ya, wong sak omah jagong kabeh. Nggih. Ayo. Ya, jeng coba diatur iki karo nunggu kok jam 12 leren sik. Ya. Gelatik ginding. Tintingamu, Mas. Andri, tintingamu, Andri. Gelatik ginding. Lendro songo, Tri. Andri. Lendru sama ini singo terto mongso janmo Terima kasih.
cahyo katri tri tri wasnya wicici sa Doningi para tamu kakung sarto putri ingkang winengku suko sarto basugi. Dene siang kalenggen tekase kepareng nyawiji kalian para kadang-kadang sinularas ugi dipun pancar luasaken kalian putra mantili mbilih bapak ibu sekalian ingkang tasih kepareng midhangetaken wonten dalem lumantar radio mantili. Monggo kasuwun rawuh wonten dalempun panjenengan Bobo Giyanto wontening nang Sri Lor mengatakan Bapak Ibu sekalian dene monggo ing mangke mbobile kepareng badhe ngersakaken lelagon-lelagon mangke saged cecara dhateng kula ugi dulur-dulur ingkang midhangetaken wonten dalem mliginipun dulur-dulur wonten ing gedangan nggih mliginipun. Wah, nggih, Mbah. Wah, iki jayengan iki. Wah. Iki nyuwun lagu Kelinci Ucul Rondo Kampung saking bose Rus Pak Rusdi. Monggo dulur-dulur ingkang wonten gedangan nggih mliginipun keluarga besar Super Bima. Ugi Super Bima Mantili. Bayu Sinden, Mas Wandi, Pak To, Mas Toyo, Kumplit, Mas Teguh, keluarga besar wontening Nang Sri, Sugeng Midhangetaken, Datan Kantun wontening Palang Sepur, Pak Diparno, Bengkelipun Caduko, Sugeng Midhangetaken, Langkung-langkung Bapak Giyanto, wontening Macanan, Sugeng Midhangetaken Pak Sugiyanto, Pak wontening Macanan, Bu Bilih. Siang kalenggan putra mantili ngiar sana langsung saking Nang Sri. Poro kadang-kadang sekores langkung rumiyin nggih sekitar langkung sedasa menit kangge ngurmati kengerasuk agami Islam kepareng badhe nindakaken salat dhuhur langkung rumiyin. Matur nuwun.